Mung arep-arep BLT karo PKH. Lompong, lompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, kaya petresan kotor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam tepung kanji sing semangat jawab salam muga-muga bisa lunga kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu semangat jawab uluk salamna abi doaken panjenengan sadayana engke wih kabumi kengeng artos 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid, asatidah yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Jaziman yang kami hormati dan yang kami cadong barokah doana. Wabil akhos kepada akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mukhlas ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Tholib ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mangsori ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos kepada akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Rosyid ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati. Wabil akhos kepada DKM Nurul Iman panjenenganipun Al Ustadz Nasimun ugi Bapak Haji Adem. Mohon maaf, apa ada yang salah? Tidak ada. Ketawanya si bapak ngejek banget. Saya ulang, DKM Nurul Iman Al Ustadz Nasimun. Nggak pakai titel ustadznya, hapunten pisan. Nah, Nasimun ini diralat. DKM Nurul Iman panjenenganipun Bapak Nasimun. Oh ya, oke. Bapak Haji Ead Ato yang kami hormati dan yang kami muliakan, mudah-mudahan ketua panitia dan seluruh panitia keluarga besar jamaah Nurul Iman selalu ditetapkan imannya, ditetapkan Islamnya, untuk ditambahkan ihsannya. Amin Allahumma. Kepada sadayana aparatur pemerintah desa Purwasari, wabil akhos kepada Bapak Dede Kuswanto hadir, Bapak Kepala Desa Pak Kubu. Hatur nuhun pisan Pak Kepala Desa, panjenengan harus bersyukur diberikan kepala desa nu adil, nu amanah, nu jujur, bahkan bijaksananya luar biasa. Seharusnya tadi beliau Memberikan sepatah dua patah kata sambutan untuk pengajian hari ini, tapi karena mengingat situasinya parantos malam, jadi alhamdulillah beliau begitu bijaksana untuk tidak memberikan sambutan. Tepuk tangan dulu dong buat kepala desa kita Purwasari. Nu keprok utangnya lunas kabeh. Sing ngamine banter utangna seueur. Mudah-mudahan diberi rezeki nu barokah. Kepada panjenenganipun Bapak Dede Kuswanto S.Sos beserta Ibu selaku Kepala Desa Purwasari beserta perangkatnya, nyaeta seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua BBD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT di Desa Purwasari yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Banjarsari yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Babinsa yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada pimpinan Ranting Nahdlatul Ulama Desa Purwasari, Ketua MUI Kecamatan Banjarsari, OG MUI Desa Purwasari, wabil akhos kepada Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, Ibnu IPPNU, remaja-remaji masjid di Desa Purwasari, wabil akhos kepada rekan-rekan Banser yang kami hormati dan yang kami muliakan. Para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung, mbah putri, sing joko-joko dan cepet rabi, sing prawan-prawan dan entuk suami, sing tua-tua muga-muga pada cepet entuk rezeki dan tindak haji. Amin Allahumma. Bapak Ibu para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah beserta inayah Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yuswa, sehingga kita bisa berkumpul bersama, bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta khutmil Quran santriwan santriwati Musala Nurul Iman di Dukuh Padomasan RT 28. Dengan pengajian ini marilah kita ikhtiar untuk tercapainya ahlul Quran demi kemaslahatan dunia hatal akhirat, yang mudah-mudahan ya majelis majelis yang penuh dengan ibadah, majelis yang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat beserta salamnya Allah kita sanjungkan kepada panutan alam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, Gusti Allah ngendikaaken walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ternyata orang yang beriman adalah orang yang cintanya paling kuat dumateng Gusti. Panjenengan karoyo-royo rawuh wonten mriki, jumeneng ngadeg mangke niki kudanen, ora krasa sikile nganti melar. Tapi ora krasa kesel, gara-garane lagi cinta. Rawuh teng mriki jumeneng ngadeg ora keduman panggonan nganti sikile kepitek nang kancane, ora krasa lara gara-gara lagi cinta. Sampai-sampai rawuh wonten mriki jumeneng ngadeg nang isor wit gedangan yang ngajine nang petengan, ra keduman senek barangan. Tapi ora krasa ngelih gara-garane lagi cinta. Teng sinten? Mumpuni salah paham. Cintane karena cinta dumateng Kanjeng. Saking cintane kalih Kanjeng Nabi, keluarga besar Jamaah Musala Nurul Iman ngawontenaken pengaosan niki perjuangannya luar biasa. Izinnya saja kalih Satgas Covid, izinnya kalih kecamatan niki penuh perjuangan. Bayangkan ini damel panggung sebegitu indah, kawit wingi nggone bangun langsung tukul kembang setiap pojokan. Napa dikirane niki gampang? Niki gene mikir nganti 2 wengi ora turu. Damel panggung setiap pojokan iki diseteples. Benatuke niki damel karpet ora gawe kesandunge mumpuni. Napa dikirane mboten berjuang? Berjuangnya luar biasa. Damel tarup, napa niki ora duit? Duit. Tarupe duit, panggungnya duit, backgroundnya duit, sound systemnya, seneke, izine, mumpuni. Astagfirullahaladzim. Laisal ghinna an kathratil ardi walakinnal ghinna ghinnan nafsi. Menurut Kanjeng Nabi, sugih bukan dari banyaknya harta, bukan dari tingginya derajat pangkat, tapi menurut Kanjeng Nabi orang nu paling benghar, wong paling sugih nyaeta wong sing paling ayem atine, wong sing paling tentrem uripe. Insya Allah Piyayi Padomasan, Piyayi Purwasari adalah wong paling sugih sengalam jagat raya. Kenapa panjenengan lebih sugih? Bahkan ternyata Piyayi Purwasari makom derajate lebih mulia ketimbang mumpuni. Diamini mama mboten napa-napa. Kula ulang, kula ulang. Insya Allah makom derajatnya panjenengan semua lebih mulia, lebih tinggi, bahkan lebih dhuwur ketimbang mumpuni. Sing banter bayar apa, Pak? Saya ikhlas dan sadar diri. Kenapa makom derajat panjenengan lebih mulia ketimbang saya? Soalnya panjenengan rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih, malah kelonge duit akeh. Nggo bayar bensin, bayar rombongan, durung anake njaluk cilok, njaluk pentol, njaluk es, njaluk lembungan, senajane ngadeg lemprakan, calikna praktis, bokonge lemprak sikile atis. Makom derajate panjenengan lebih mulia ketimbang kula. Kenapa lebih mulia ketimbang mumpuni? Soalnya kula dugi mriki kan jelas ana sing ngamplopi. Nah, niku bisa jadi malah niat suci panjenengan lebih tulus ketimbang kula. Maka kula suwun niat suci panjenengan sampai-sampai ampun dikotori dengan hanya sekedar rawuh mriki badhe meriksani merongose mumpuni. Karena kita harus bersyukur dikasih nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita mlebet ana ing wulan Ramadan. Wulan Rojab Yusartina nang arep dewek banter salah, nembe tanggal 11 Rojab wis gugupan Ramadan. Mriki nyebutnya Rejeb apa Rajab? Oh, Rajab. Pantesan aku ngomong ro jawabnya madon. Bu, 1 tahun aya 12 bulan, tapi di antara 12 bulan eta aya 4 bulan nu istimewa, yang tiga bergandengan, yang hiji agak misah sorangan. Yang tiga gandengan nyaeta bulan Zulqa'dah, yang kedua bulan Zulhijjah, yang ketiga bulan Muharram. Lah, yang sendirian sorangan nyaeta bulan Rojab, Ramadan maning. Belum juga mulai udah kurang fokus. Hapunten pisan kepada Pak Banser ataupun panitia, boleh teh saya minta bantuan supaya mejane digeser mawon? Ampun teng ngajeng kula persis, soalnya niki kula nek ngaos biasane karo playon. Yang kedua, tak rasa-rasa ya panggungnya mandan pating kerembut barangan. Geser sebelah sana wae, Pak Banser, pinggir mawon. Anjeh, matur sembah suwun. Anjeh, laras. Hapunten saderenge, Kiai, matur nuwun Pak Banser, niki pun dipindah mejanipun nggih, pun cekap. Soale kersane ngene ngaji langkung caket nggih, Bu, nggih. Langkung genah nggih, Bu, nggih. Yang belakang sana, halo, assalamualaikum. Masya Allah, tadi kehujanan terus pada ngumpul di ditu. Alhamdulillah, hapunten, iya bahasana Jawa apa Sunda? Campur. Masya Allah, hapunten, abdi teu tiasa bahasa Sunda, biasanya cuman salit-salit. Jadi hapunten, ieu bahasana campur sari wae mohon. Satu tahun aya 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan nu paling istimewa. Salah satunya adalah bulan Rojab. Tadi saya mendengar dari ketua panitia, Ustadz Nasimun. Saya bilang Ustadz Nasimun banyak banget yang protes. Maka dipanggilnya Nasimun bayar apa-apa. Beliau Pak Nasimun begitu semangat ngawontenaken pengajian iya, Pak. Soalnya beliau berjuang, Masya Allah, mengumpulkan masyarakat untuk saling kompak sehingga pengajiannya begitu meriah malam hari ini. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Nomor satu tepuk tangan uli duit 27 juta. Go ziarah Makkah Madinah. Jadi Bapak Haji, Ibu Hajah. Amin Allahumma. Tadi hujan, Pak Nasimun mandan ketar ketir. Padahal Ustadz Nasimun tuh ali-aline bisa keong-keong. Loh, jangan salah, Pak. Niku ali-aline Pak Nasimun anten isine. Itu menang karena buat zikir, buat ngaji, akhirnya ali-aline Pak Nasimun ana isine, nyatane nek gue nyetop bis, bisnya mandek. Luar biasa, mudah-mudahan Pak Nasimun, Pak Haji Eto, oh iya, Pak Haji Ato, Eyat Ato, diberikan sehat, berkah, panjang umur, kersane sesarengan warga masyarakat wonten ing musala Nurul Iman berjuang kangge ibadah dumateng Gusti Allah. Amin Allahumma. Saya ambil di Durratun Nasihin oge Tanbihul Ghafilin. Sebenarnya banyak kitab yang menjelaskan kemuliaan bulan Rojab. Ternyata Rojab itu terdiri dari tiga huruf, nyaeta huruf ro, jim, ba, rojaba. Ternyata setiap hurufnya ngemu makna piyambak-piyambak yang begitu luar biasa. Yang pertama huruf ro. Ro menika bimakna rahmatullah. Napa, Bu? Tulis. Eh, Bu, ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Ibu-ibu teng musala. Assalamualaikum. Ibune ngasta buku napa mboten? Mboten, ya wis ora apa-apa. Bapakku. Bapakku. Eh, orang Sunda manggilnya bapaknya apa bapak? Bapak-bapak apa bapakne? Oh, bapakna. Bapakna saha? Oh, bapakna budak. Bapakna. Bapakna. Bapak-bapak bawa buku apa ente? Ente bawa pulpen apa ente? Salah takon apa salah kerungu ya? Ulangi, ulangi. Saya takon temenanan ini, Pak. Ulangi, ulangi. Bapaknya ngasta buku apa mboten? Mboten. Betul pulpen apa mboten? Betul. Pun di pulpene. Jalan jalan. Kejagongan. Wah. Suara nyandak pikiran aku. Ya udah, yang Yang nggak bawa buku, pulpen, tenan naon. Ini ngajinya ngaji kuping. Tapi walaupun ngajinya ngaji kuping, saya harap nanti keluar dari pengajian panjenengan bubar pengaosan aja dadi wong tulen, metu terus kelalen. Ya, kula nggih mboten nonton mucal panjenengan, tapi niat kita eling kinelingan, ngaten nggih. Pak pengatur sound system, ini suara echonya dihilangkan wae. Nah, asli suarane mumpuni. Kecuali mangke nek lagi maca sholawat boleh ngagem echo, tapi buat bicara lebih cetak jelas begini. Betul? Leres? Asli suarana mumpuni. Shallu ala Nabi Muhammad. Roh bimakna rahmatullah, artinya kasih sayang, welas asih Gusti. Huruf yang kedua di tengah-tengah adalah huruf jim. Jim menika bimakna jurmul abdi. Napa? Jurmul abdi artinya dosane kawula. Maka huruf yang ketiga pungkasan nyaeta huruf ba bimakna birrullah, artine kebagusane Gusti. Berarti dari hurufnya Rojab saja nemu makna luar biasa. Allah menghendaki huruf jim di tengah bimakna jurmul abdi, dosane kawula diubengi karo rahmate Allah, diubengi karo birrullah. Berarti arane diubengi kan suwe-suwe mumet. Diubengi lah, karena diubengi suwe-suwe mumet, mengko dosane ilang. Dosane ilang karena diubengi rahmat welas asih Gusti Allah, ditutup nganggo kebagusane Gusti. Maka Rojab ini kita dianjurkan untuk banyak-banyak nandur amal kebagusan. Ketika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim ngendikaaken kalian Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, iki bulane bulan Rajab, maka mangga panjenengan lan sak umate dikathah-kathah maca tandurane swarga." Kanjeng Nabi balik tanya, "Tandurane swarga? Tanduran swarga niku napa, Nabi Ibrahim?" Nabi Ibrahim menjelaskan tandurane swarga nyaeta baqiyatus solihah. Baqiyatus solihah gini kuwaosan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sareng-sareng, subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu namanya tandurane swarga. Fadilahnya, sapa wonge maca baqiyatus sholihah ana ing wulan Rajab amangka atine ora bakal mati walaupun dikelilingi karo wong-wong sing atine tansah mati. Berarti orang suka ikut istighosah, derek manakiban, apalagi wis melu torekoh, maka yang namanya lisan biasa zikir ditempatkan di situasi dan di lokasi yang bagaimanapun tetep asmane Gusti Allah ingkang diucap. Wong biasa zikir, antara ati karo pikir niku nyambung, kesandung watu ana mesti sing diucap asmane Gusti Allah. Subhanallah, nyong kaget niki wonten bledek. Subhanallah niku pun otomatis karena tutuke pun lanyah, biasa zikir ngucap asmane Gusti. Beda karo wong sing boten biasa zikir, boten nyambung antara ati lan pikir, kesandung watu sing diucapke. Cara pikir gak nyambung. Tapi beda karo wong sing biasa zikir. Orang biasa zikir ditempatkan di situasi apapun mesti tutuke nyebute asmane Gusti. Iki pasang karo panas, alhamdulillah ya Allah. Nikmat keringet dileweran ya Allah. Moga-moga sehat, diparingi panjang umur. Ngelongi keringet berarti ngelongi dosa ya Allah. Ngucapnya mesti apik. Biasa ngucap zikir ditempatkan di situasi dingin mesti sing diucap asmane Gusti Allah. Ya Allah, ya Rahman. Dan rasane barudan adem temen kaya iki ya Allah. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Malah ki mangkat ngaji bisa ning kudanan gara-gara ning jagung nang ngisor wit gedang. Bisa ning jagung nang ngisor wit gedang. Mangkat ngaji gue mandan keri mau ya Allah. Bisa ning mangkat ngaji le keri. Nganggo katok angel banget tinggo. Jebule nggone nganggo katok angel tinggo. Lah anu katok bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung-serimpung bae. Ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Wong biasa zikir gawe kesalahan pun sing diucap ya asmane Gusti, nyuwun pitulungane Gusti. Maka Rajab niki begitu istimewa. Ketika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi meriksani onten bengawan. What is a bengawan? Bengawan is a susukan. Tapi susukana nyaeta susukan nu panjang oge gede, gede oge panjang. Kalau danau airnya diem, nggak kemana-mana. Tapi kalau susukan kan airnya ngalir. Tapi bengawan susukan nu gede lan panjang. Kanjeng Nabi meriksani aya bengawan cainya eta kimplah-kimplah. Ya ampun Pak. Iya Jawana, Sundanya masih Sunda amatiran. Jadi ayah susukan caina kimplah-kimplah. Kimplah-kimplah itu apa ya? Bahasa apa ya? Kah kiai. Ah, luber. Kakak melewet. Itu bahasa Sundana. Oh Jawa, nak jaya kurang niku ngangge kol-kol aku bro melewet. Cara kene melewet. Ya wis lah nyong manut. Ayah susukan China sampai melewet. Kanjeng Nabi tanya sama malaikat Jibril. Ya Jibril, eta bengawan kok China sampai melewet, kimplah-kimplah, putih nak ngungkuli putih susu, wangine ngungkuli lengamisik, bahkan manisnya ngungkuli madu. Eta bengawan naon malaikat Jibril? Ya Kanjeng Nabi, eta yang disebut bengawan rojab. Bengawan rojab eta dikhususkan untuk umat panjenengan. Umat saya, mohon. Umat saya nu bagaimana? Umat panjenengan ingkang kersa wulan Rajab ngatah-ngatah maca sholawat lan gelem kersa nglakoni puasa Rajab. Maka saha orangna nglakoni puasa sunnah Rajab, ngakeh-ngekeh sholawat, kelak di akhirat berhak untuk nyicipin bengawan Rajab. Allahumma amin. Yang puasa tanggal 1 Rajab dapat fadilah bisa ngelebur dosanya selama 3 tahun. Alhamdulillah. Kemarin di Purwasari puasa Rajab tanggal 1 hari Rabu apa hari Kamis? Oh, ada yang Rabu ada yang Kamis. Berarti pusingnya sarua kayak saya. Saya hari Rabu khusus nggak menerima jadwal pengajian. Saya sowan ke rumah kiai, saya ngaji kitab buka kemuliaan bulan Rajab sampai luhur. Setelah salat duhur, Saya buka HP, astagfirullahaladzim, kurang update, guys. Ternyata istikmalnya tanggal 1 Rojab adalah dina Kemis, guys. Kadung sahur, puasa uli setengah hari ya, eman-eman banget kan angger dibatalna. Saya lanjutlah sampai tong-tong belum maghrib, bareng karo minum es dawet. Nyong batin, berarti aku muni puasa mau pas dina Jumadil Akhir, urung kebagian Rojab. Tapi ya apa lah, muga-muga tetep pulih pahala. Masih enggak abong kebangetan, Gusti Allah rawe pahala ya kebangetan, batin saya. Akhirnya Rebo ya puasa, Kamis ya puasa. Di sini ada yang begitu? Masya Allah. Pak Kuwu, Pak Kuwu, udah puasa Rojab apa belum, Pak Kuwu? Masya Allah, senyumnya mencurigakan. Kiai saya bilang begini, Pak Kuwu, namanya jadi pemimpin, jadi kuwu, cukup sholat lima waktu, jangan ketinggalan. Biar qobliyah ba'diyah kiai saja yang mengerjakan, puasa sunnah biar masyarakat sing lakoni. Pak Kuwu cukup sholat lima waktu, jujur, adil, plus aja nyolongan, wis gue cukup. Syukur sunnah bisa dikerjakan, tapi jadi pemimpin cukup sholat lima waktu aja ketinggalan, jujur, adil, wis aja nyolongan, wis jadi pemimpin luar biasa. Maka dari itu alhamdulillah Pak Kuwu tos bijaksana, tos jujur, tos adil, deket sama kiai, wis puasa Rojab barangan apa, hebat muka Purwasari, mantep banget. Hatur nuhun, Pak Kuwu, sudah menjadi contoh dan teladan buat masyarakat. Ngomong-ngomong, Pak Kuwu udah berapa periode, Pak Kuwu? Oh, baru, alhamdulillah. Rencana mau berapa periode, Pak Kuwu? Tilu kali, Masya Allah, orang uman-umani. Tapi beliau tadi bilang, saya tergantung masyarakat, abi mah kumaha masyarakat wae aya nama. Kalau Gusti Allah ngersakaken tuli mesti dipilih. Masya Allah, mudah-mudahan kuwu kita jadi pemimpin yang adil, dijauhkan dari sifat zalim, mampu memakmurkan Purwasari. Amin Allahumma. Yang puasa tanggal 2 Rajab, maka fadilahnya bisa ngelepur dosanya selama 2 tahun. Yang puasa tanggal 3na, maka pahalanya bisa ngelepur dosanya selama 1 tahun. Alhamdulillah. Jadi kemarin kita yang puasa Rojab ini bukan karena sok suci, kerajinan niku boten, tapi justru yang puasa Rojab ngakoni saking katahe dosa, mulane pada puasa Rojab. Berarti sing urung puasa Rojab anu ora duwe dosa. Ya mana sok suci. Mumpuni bukannya kita sok suci, tanggal 1, 2, 3 anu nembe bae teka datang bulan, dadi ngapurane urung puasa, berarti aku ora kebagian puasa Rojab. Jangan salah, di luar tanggal 1, 2, dan 3, sapa wonge ngersakaken puasa ora ketang sedina di bulan Rojab, tentu syaratnya kanthi iman sing sak temene, maka pahalane wong kuwi mau bisa nglebur dosanya selama 2 bulan. Alhamdulillah. 2 bulan, Bu, lumayan apa mboten? Lumayan banget. Wingi bang rasani Sartina, bang rasani sing nembe tuku pecek anyar, melalui bar gentak sing lanang. Puasalah sunah Rojab. Mumpuni wong aku rung nyarutang Ramadan, dadi aku rung bisa nglakoni puasa sunah. Jangan salah, niku nggih saged dibarengaken, sing penting jangan salah niat. Terkadang banyak wong wadon salah kualik niate. Ki lagi puasa Rajab karo nyarutang Ramadan. Niku kebalik. Namanya sunnah mboten saged nutup wajib, tapi yang wajib bisa nutup sunnah. Maka sing badhe nyarutang puasa Ramadan yang bolong di bulan Rajab boleh-boleh saja, dibarengaken karo niate puasa Rajab sah-sah saja. Sing penting niat. Niat nyaur utang puasa Ramadan terlebih dahulu, baru niat puasa sunnah Rojab. Ibu-ibu wis bisa saged donga sunnah Rojab napa dereng? Oh, dereng ya, wis latihan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadin syahri Rajaba sunnatan lillahi ta'ala. Seniki pun niat, ngesuk ora niat maning ora apa-apa. Utawi arep panjenengan bar salat subuh nembe niat, sah-sah saja. Jebule krainan, kawanan, kasiangan, nembe arep salat duha kemutan, "Oh iya, ngarep puasa sunnah Rojab." Asal belum makan apa-apa, belum konsumsi nopo-nopo, boleh, silakan nembe niat puasa sunnah Rojab ulit. Lah, mumpuni wis niat siki, ngesuk ora puasa ora apa-apa, tetep kebagian pahala niat. Alhamdulillah, saking murah Gusti Allah kepada kita, bahwa kita mau masuk surga dari jalur yang bagaimana, dengan cara bahagia yang bagaimana, boleh-boleh saja sing lakoni puasa sunnah Rojab. Tapi tentu syaratnya pakai iman sing sak temene. Puasa sunnah Rojab wong sing rasani tanggane, puasa sunnah Rojab malah sholatnya wajib ketinggalan, ini mboten saged ngelebur dosa, malah dadi tambah dosa. Na'udzubillahi min. Maka Kanjeng Nabi ketika masuk bulan Rajab, seketika otomatis Kanjeng Nabi langsung berdoa, "Allahumma barik lana fi Ibu muslimat pinter-pinter sengaja nyontekan fi tok, ana sing terus na fima rozaqtana wa qina azabannar gitu, ngarep mangan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Itu doa yang nyusun Kanjeng Nabi langsung, bukan para kiai. Kemarin ada golongan sebelah ngiranya kita orang Nahdliyin Nahdliyat wulan Rojab puji-pujian teng masjid, "Allahumma barik lana fi Rajab" lan saterusnya, dikadane niku syair saking Pak Kiai. Bukan, niku doa yang nyusun Kanjeng Nabi langsung. 3 bulan dirampak dados setunggal. Kanjeng Nabi minta keberkahan dumateng Gusti Allah ana ing wulan Rajab, mugi tekan Syaban sampai Ramadan, muga-muga tetep bisa panen keberkahan. Cuma berkah kita nderek Nahdlatul Ulama, donga angin pun bisa gampang diapalaken, soalnya tenggene Nahdlatul Ulama hidup dengan ibadah akan terarah, hidup pakai seni akan indah. Donga angel bisa gampang diapalna karena teng NU dilagu, disyairaken, dan umat Islam gampang gone ngapalaken. Gitu maksudnya aku. Iya, paham. Maka kenapa nih Isra Mi'raj kita tetap diajak peringatan? Padahal orang Purwasari sholat lima waktu nggak pernah ketinggalan, qobliyah ba'diyah selalu dikerjakan, sunnahnya dilakukan, sodako zakatnya ditunaikan. Tapi kenapa Isra Mi'raj tetap kita mengadakan peringatan? Supaya kita paham, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya ibadahku, hidup matiku hanya untuk Allahi Rabbil Alamin. Supaya kita sadar makomnya. Kemampuannya masing-masing. Yang jadi petani rajin sholat, rajin ngaji. Yang jadi pedagang jangan lupa dengan sembayang. Yang jadi RT aja lali karo sholate. Jadi RW aja sakarepe dhewe. Sing dadi kuwu lurah sing rajin ibadah. Sing dadi tentara ingat dunia sementara. Pak tentara, coba saya baca dulu dadanya. Oh, TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Ikhlas bener jadi abdi negara nih, Pak Tentara. Saya lihat Pak Tentara jadi inget pisang. Pisang cara bahasa Kroya Cilacap, Jawa Tengah nyebutnya gedang, bahasa Inggrisnya cau. Gedang kawit epek-epekan paling dur nganti tekan handap, di Cilacap nyebutnya gedang setundun, bahasa Inggrisnya cau saturui. Apik banget kan bahasa Inggrisnya, cau saturui. Gedang epek-epekan paling inggil cara Cilacap diarani gedang tadah udan, cara Purwasari sarua, bukan sehang. Gedang tadah udan, gedang tadah udan niku gedang sing epek-epekane paling dhuwur dhewe. Ana udan gelem kudanan disit, ana panas gelem kepanasan disit. Mulane gedang tadah udan nilai ajinya tinggi, derajate dhuwur, didol payune lar. Kurang kompak, kurang kompak. Gedang tadah udan karena gelem kudanan gelem kepanasan, nilai ajine tinggi, didol payune, diwekna tanggane atine sen, dipangan dewek wetenge wer. Kok dhisit ora usah ikut campur, melu bayar yo ora. Tapi melu urunan ya, Bang. Kelalen. Jadi ki judulnya nyong kiai urunan. Dalam las relok temen. Ya muga-muga sing berkahi, Allahumma. Aja melu ikut campur, burung gerampung ngene ora menah tabraki dhisik. Ku ana bagiane masing-masing. Tekan apa dadi kelalen nyong lah. Oh iya, gedang tadah udan. Karena gelem kudanan kepanasannya derajatnya tinggi, sarua kayak manusia. Manusia gelem gayuh, manusia gelem prihatin, manusia gelem rekasa, mengko diangkat derajat oleh Gusti. Gusti Allah bakal temen, bukan hadis niku cuma pangandikan. Tapi jenengan ngendikaaken, lah niki hadis, ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Dadi menusa kan semangat gayuh barang sing manfaat, wasta'in billah, nek ana masalah jaluk pitulungane karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jiz, aja males, wala ta'jiz, aja beler, wala ta'jiz, aja kesek, wala ta'jiz, aja kebluk, wala ta'jiz, aja ngelalu, wala ta'jiz, aja belu. Apa maning cara kene kowe? Ah, bener. Kepingin dadi gedang tadah udan, ya kudu gelem kudanan kepanasan, gelem gayuh. Pak Kiai kita sebelum namanya disebut di depan sudah ada titel kiai. Untuk mendapatkan titel kiai, nggak sembarangan. Yang lain pulang sekolah dolan, Pak Kiai ngaji teng pesantren. Yang lain pada plesir, Pak Kiai gelem mondok. Yang lain pada dolan, pada plesir, Pak Kiai gelem prihatin nang pesantren. Ya puasa mangan, puasa turu, puasa melek, puasa seneng, puasa dolan, plus puasa pacaran. Loh ya iya, waktu lagi bujang Pak Kiai, pasuryane ganteng, wong wadon jelas kata sing seneng, tapi kemutan kepingin dadi gedang tadah hudan, among kaya kudu gelem berjuang. Pak Kepala Desa belum dipilih oleh masyarakat. Kenapa? Pasti karena akhlaknya baik, punya jiwa kepemimpinan, punya pengalaman untuk memimpin. Maka dari sejak kecil pasti sekolahnya temenanan. Mulane siki dadi gedang tadah udan. Pak tentara punya seragam begitu nggak sembarangan dapatnya. Pendidikannya saja luar biasa. Mulai gawa ransel, gawa senapan, mulai mlayu, nganti ngisuk nang pasiran, tapi kalau ditembaki karo tentara sing pangkatnya lebih dhuwur, untuk meningkatkan titelnya lagi pun harus penuh dengan perjuangan. Maka dadi gedang tadahudan, yo semangat gayuh. Aja sampai jadi gedang botiti. What is a gedang botiti? Gedang nu paling handap sorangan. Ana udan ra gelem kudanan, ana panas ora gelem kepanasan. Mulane gedang betiti cilik bae. Berentelen alias kuntreten. Nilai ajine asor gedang betiti didol ora. Diwekna tanggane dikira ngenyek sing aweh. Walaupun yang ngasih titelnya kepala desa, tapi karena sing diparingaken adalah gedang betiti, nilai ajine tetep asor. Ya Allah, Pak Dede, lurae temandang gelem awe ku malah gedang betiti. Dikira nyong rakyat ora bisa tuku gedang apik apa? Malah yang ngasih dikira ngejek. Soalnya apa? Sing diparingaken gedang betiti, nilai ajine asor, didol ora. Diwekna tanggane dikira timpakna wedhus ora doyan. Malah nggo icek-icekan pas duyuin barangan. Eh, nasib gedang betiti. Wala ta'jiz, aja males. Wala ta'jiz, aja beler. Kepingin sugih ora gelem kerja. Cara mbiyen pas kula lagi mondok nang pesantren diarani jununu fununu, wong edan kuwi warna-warna. Kepingin mlebu surga ora gelem salat jamaah, jununu fununu edan. Kepingin dadi sukses usahane ora gelem prihatin, jununu fununu edan. Kepingin dadi pejabat ora gelem sekolah, jununu fununu edan. Kepingin dadi kepala desa nang masyarakat akhlaknya ora apik, jununu fununu. Kepingin ahli kitab fikih kanthi wicara ora gelem nang pesantren, jununu fununu. Dadi kepala rumah tangga mau ngarep-arep BLT karo PKH. Lompong, lompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, kayak petresan kotor. Urip pancen angel, kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng, ulat aja peteng nek dikongkon ya sing temen. Lah apa ta kanca ati kerep lara ra gelem rekoso budidaya, pancen kabeh padha pingin urip mulya, wiwitan rekoso pancen nyata. Tung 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 tung. Perkara nang hadro ya nyong prihatin dhewekan ra apa-apa. Kadang nyong sing arep dibayari dhewek iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, ketimbang nyanyi tembang ora nana dasare, walaupun dasare kusbes tapi ya semangat ora apa-apa sih Pak. Wis saniki selawatan kemawon donga bulan Rajab. Nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Niki wonten Purwasari pengajian dalu biasanya rampung selesai cekapan jam pinten? Kelasnya siswa temen. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajaba, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana, wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sareng Allahumma fi Rajaba, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana wa balighna. Nabi Isra sebab ana pasulayan langit karo bumi adu kamenangan, nanging langit ora wani karo bumi, mergo bumi kepanggonan Kanjeng Nabi. Langit kalah nuli nyuwun ring Pangeran ben supaya Nabi munggah ning ayunan, ben supaya langit bumi ora beda den ambah Gusti Nabi kang minulya. Irfa Allahumma barik lana fi Rajaba, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Siji wengi Jeng Nabi saweg sarean, moro-moro katekanan para utusan, rupane Jibril, Mikail lan liyane, gawa buraq putih kang bagus rupane. Nuli Jeng Nabi nitih marang buraqe, Jibril Mikail ngepung sakiwa tengene. Nuli Jeng Nabi minggah langit 7, Adam, Idris, Nuh ning kono padha ketemu. Sadugine Jeng Nabi kedawuhan salat sedina lan sewengi kabeh kaping 50, nanging Jeng Nabi kepanggih kalih Nabi Musa. Usul dateng Jeng Nabi salate dipun suda. Irfa Allahumma barik Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu yang kami hormati, ini doa bulan Rojab, tapi syairnya memang itu syair dari kiai saya. Tapi walaupun itu syair dari kiai saya, itu syair mundut dari ceritanya Durotun Nasihin. Jadi pakai dasar, nggak hanya sekedar cuman cerita, ada dasarnya. Cuma berkahnya kita derek Nahdlatul Ulama, doa yang susah gampang diapalin. Maka alhamdulillah kiai saya dulu ngasih itu sholawat, itu lagu dulu banget ketika saya masih SD. Beliau kiai saya Allahyarham Al-Mahfullah Romo Kiai Marzuki, mondok di Lirboyo 6 tahun. Setelah dari Lirboyo 6 tahun, beliau nggak langsung leha-leha di rumah, ta'alum lagi di pesantren tengene Gus Anam utawi Ki Haji Zuhrul Anam, Pondok Pesantren Leler. Jadi beliau setiap ngaji berangkatnya itu mampir dulu ke gubuk saya. "Wan Arwan," bapak kula jenenge Arwan. "Wan Arwan, ki nyong di bensin disit 5000," karena udah kesepakatan dulu pas tahun zaman 2004 di bensin 5000. Nanti kalau pulang dari pesantren, beliau dari Leler gak langsung pulang ke rumah, tapi pulangnya ke gubuk saya. "Mumpuni nek dina Rebo jangan wedus disit ya, karo aja dodol es lilin nang omah. Nyong sale ngaji kang Leler langsung tek sampai maring kowe. Kuatire aku bar bali ngaji nek tekan rumah malah kelalen, jadi langsung tek sampai maring kowe." Sehingga itu syair begitu luar biasa, suatu keberkahan saya dikasih ilmu yang luar biasa dari kiai saya. Cuma tinggal yang bisa nyampe napora. Tapi nggih punten, saya bisa ceramah begini nggak cuman jebolan dari Indosiar terus bisa ceramah. Gak semudah itu, guys. Saya juga prihatin dulu latihan ceramah aja saya dari sejak SD umur 8 tahun. Kiai saya yang ngasih dalilnya, hukum fikihnya, hukum sewarnane lah, yang konsep materi bapak saya. Latihannya dari habis isya sampai subuh, habis isya sampai subuh, dina dina. Sampai sekarang saya umur 26 tahun tua kaplak kayak gini. Dikira kinya ngomong kayak itu yang ngubrus orang mikir. Ki mikir, Bu. Berangkat ngaji saya ditanya dulu sama bapak saya, mau ceramah bab apa, ngajinya yang bagaimana. Pulang pengajian walaupun tekan rumah jam 3 subuh, saya masih dicek lagi sama bapak saya. Soalnya apa? Yang namanya ngomong nang ngarepe wong pirang-pirang, tanggung jawabnya gede. Sekali salah ngomong malah luput repot, tanggung jawabnya lebih gede. Bok sampai jarkoni bisa ngajar dan bisa ngelakoni. Maka bapak saya manti-manti, "Mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lambemu." Lambemu apa lambeku? Lambeku apa lambemu? Lambene dewek-dewek marang. Maka jangan cuman saya. Maka saya kemarin dengerin Gus Baha bilang, namanya orang yang alim itu setiap saat mesti kemutan dosa. Orang alim baca Quran pasti bentar-bentar tersinggung. Kenapa? Tahu maknanya. Makanya orang yang alim semakin sering dia ngaji semakin merasa banyak dosa. Tapi setan itu juga ganggu orang alim. Semakin dia ingat dengan dosanya, maka semakin dia orang alim gak mau ceramah. Nanti kalau wong alim gak mau ceramah, yang ahli kitab gak mau ceramah, nanti yang udah terlanjur berkubang dosa bagaimana ceritanya? Oh, yang alim saja gak mau kasih fatwa, gak mau ngajak ke barang-barang yang ma'ruf. Maka ternyata saya juga lagi belajar. Saya bukan orang yang alimah juga bukan. Saya lagi belajar, saya juga masih santri, saya masih ta'alum di pesantren, cuma saling ingat mengingatkan. Ngaten nggih, Bu? Jadi nggak cuma saya saja yang ngejaga lambe, jenengannya juga menjaga lambene dewek-dewek. Lambemu, lambemu. Mangkana. Yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yang iman sama Gusti Allah, iman sama dina akhir, maka hendaklah ngendikan nu sae. Ora bisa ngomong sing apik, lebih becik meneng. Meneng kathah zikir. Meneng cara sini apa? Oh ya, menang mendel. Oh ya, cara bahasa Inggrisnya cicing. Kalau di tempat saya malah nyebutnya silent please. Kan mantep banget cara kroya. Ada tuh, ibu-ibu juga harus bisa jaga lisan karena wong lanang aja seneng gentak-gentak. Tuh wong wadon sugih, ayu, orang wong lanang nyentak-nyentak. Sekali seorang istri sampai berani bentak, nyentak orang wong lanang, hilanglah wibawa seorang suami, hilanglah karisma seorang kepala rumah tangga, hilanglah wibawa seorang suami. Mulane wong wadon sesugih apapun jenengan, sekayu apapun panjenengan, aja sampai wani gentak nyentak karo wong lanang. Gawe status nang story WhatsApp, ngati-hati. Aja seneng nyindir-nyindir. Gawe status senenge nyindir, sing disindir ora mikir. Tanggane macam melu kesindir. Sing dirasani wong siji, sing kerasa wong senalang bumi. Jenengan ta iya status yang jenengan, HP yang jenengan. Tapi gawe status nyindir si A, si B maca, si C krungu. Akhirnya orang malah menyelesaikan masalah, tambah musuh. Ora kabeh wong seneng, ora kabeh wong sengit. Gawe status seneng aja berlebihan. Habis makan di luar nih sama papa. Kemarin habis dibeliin gelang, sekarang dibeliin kalung. Ih, makasih ya, Ayang Embet. Kepriye bojone dhewe ora direbut nang tanggane, oh dipromosi-promosi nang setiap dina nang WhatsApp. Makanya gawe status ngati-hati, ana masalah pun aja digawe status. Nek sing sengit kalau jenengan jenengan ana masalah, ngerti nang story WhatsApp, sing sengit malah seneng. Mulai seneng nanti keprok. Mulai keprok ora karo tangan, karo sikil. Kuwi wong sengit kaya kuwe. Maka niki lah kita peringatan Isra Mi'raj supaya gone sholat niku bisa bersih kelenteng. Ben gone ngaji bisa bersih nyuceni ati. Maka peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindak tenggene Sidratul Muntaha adalah kangge Nabi dawuh sholat. Maka kita punya prinsip sholat itu penting, bukan yang penting sholat. Kalau punya dasar yang penting sholat, sholat itu bisa nggo nyuceni hati. Karena Maulana Jalaluddin Rumi sampai mengatakan, sebelum Anda berwudhu dengan air, maka berwudhulah dengan cinta. Sholat itu nganggo cinta, sholat itu kan nganggo tresno, supaya nggone sholat bisa nyuceni hati. Karena sholat tidak boleh dilakukan dengan hati sing akeh kelentenge. Maka kita wong NU, wong Nahdliyin Nahdliyat bersolat ora langsung plencing minggat. Ora assalamualaikum los, assalamualaikum. Kita wong Nahdliyin Nahdliyat bar salat kita wiridan disit. Kenapa wong NU bar salat wiridan suwe? Niki dalam rangka menutup ketidakkhusyuan kita nggone salat. Mbok nganti mau nggone salat ana pikiran gelambiar. Mbok nganti salate kurang khusyuk, mbok sampai salate kurang tumakninah, maka ditambal dengan wiridan. Maka saking pentingnya sholat, sholat karo ngadeg wis ora mampu, boleh sholat kali lenggah sambil calik. Calikna aya-aya. Coba bisa Sunda setitik dituk-tuk masih ora-ora. Ya pokoknya sambil duduk. Sholat sambil duduk udah nggak kuasa, boleh sambil turonan. Turonan kan ora turu, sarean kuwe kan ora sare. Tapi dengan posisi otak masih sadar, sholatnya pakai gerakan tangan. Sampai sholat gerakin tangan udah nggak mampu, boleh sholatnya pakai isyarah, pakai kediping mata. Nganti mata keyip keyip wis ora mampu, silahkan sholat pakai hati, wong atine si urip. Sholat pakai hati udah nggak kuasa, maka gari diomongna nang masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal saudara fulan bin fulan mau isuk jam 8. Ya fulan bin fulan, Pak, anu aja kuwe. Mokano nang kene wonge ra kepenak. Bulan bin bulan masuk jam 8, maka silakan panjenengan diaturi memberikan penghormatan terakhir karo gawa beras. Saking pentingnya sholat, maka kita Isra Mi'raj ini kita peringati dalam rangka sholat kon didandani. Sholat wis didandani, ternyata Kanjeng Nabi antuke Isra Mi'raj tenggene Durratun Nasihin dijelaskan ada yang melatar belakangi, yaitu hal yang lain, diantaranya waktu niku Kanjeng Nabi lagi mengalami amul husni, lagi mengalami tahun kesedihan karena baru saja ditilar wafat kalian istri tercinta nggih menika Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, bahkan nembe ditilar sedo kalian paman tercinta nggih menika Abu Thalib, sehingga Kanjeng Nabi merasa sebatang kara, ora dulur nang kota Mekah, plus dimusuhi paling karo wong kafir waktu itu, sehingga Kanjeng Nabi kepingin refreshing, jalan-jalan, healing. Tapi healingnya Kanjeng Nabi nggak sembarangan kayak kita. Kanjeng Nabi healingnya ke Sidratul Muntaha. Kaki kita, sikile kulo ra pantes tekan kana. Hanya manusia maksum, manusia pilihan, dipilih oleh Gusti. Dan ternyata waktu itu antara langit sama bumi lagi pada pasulayan. What is a pasulayan? Pasulayan is a tukaran, kerengan, gelut. Ah, bahasa Inggrisnya pasea. Langit karo bumi lagi pada pasea. Kok bisa langit karo bumi tukaran? Iya, gara-gara nih yang mengawali pertikaian adalah si langit. Ternyata langit begitu punya sifat sombongnya dia. Saking pamernya si langit, dia bilang sama bumi begini, "Mi bumi, tak kowe ngerti gak ya? Antara nyong karo kowe kuwi si lebih mulia nyong. Delengen ki nyong kan manggone nang dhuwur." Nyong dadi langit maksudnya lagi praktek. Dilala bae ki panggungnya mandan dhuwur. Terasa dia sombong banget ngomong. "Jelas ki nyong karo kowe si lebih mulia nyong, mi bumi. Nyong manggone nang dhuwur, derajate tinggi, nyong kepanggonan srengenge, wulan lintang para malaikat, tak kowe ngerti siji maning. Ke nyong langit wis manggone nang dhuwur, nyong kepanggonan Baitul Makmur. Baitul Makmur para malaikat setiap saat tawaf, ngene tawaf nang nggonku. Eh, pokoke kepanan srengenge ni ya ora. Nyong langit sing manggone nang dhuwur, lebih mulia derajate, mulane aja macem-macem, ora nyong rungok lagi nyong ngomong." Langit nang bumi maksudnya, Pak. Nah, bumi semangur. Rasanya kayak sombong banget temenanan kowe. Dan barang bumi jawab, "Eh, ngit, ngit," langit maksudnya. "Eh, ngit, ya tak akoni, kowe manggon nang dhuwur ya derajatmu mulia yang ngono. Awakmu kepanggonan srengenge, wulan lintang para malaikat, Baitul Makmur. Ya muga-muga sing berkahi karo kowe. Tapi tek kowe ngerti, ngit, pada kowe manggon nang dhuwur, kowe urung mesti duwe apa sing tak duweki nang aku. Nyong tak bumi manggone nang ngisor, tapi gunung manggone nang nggonku. Segara manggone nang nggonku. Apa kowe kepanggonan segara, ngit? Ya ora. Angger segara manggon nang nggonmu delat-delat tumplek utak, ngit. Rungokna ki nyong ngomong. Tumbuhan manggone nang bumi, kewan sewarnane kewan manggone nang nggonku. Nah, tengu nganti tengu, ya manggone nang nggonku. Apa kowe pernah karo tengu? Ya ora. Tinambe anak kepanggonan tengu malah banggane ora patut. Bumi tok. Tengu nganti sedulur-duluran ya kami tetep kemerki manggone nang nggonku, ngit lengi. Ya kurang pernah weruh. Nganti dalan bosok. Gene Purwasari halus kabeh. No ki cerita dalan Bojong kana. Perbatasan Jawa Barat karo Jawa Tengah. Nyong ketinga lagi ngaji nang Banjarsari, nang Lakbok barang, Pak. Dina-dina liwate kana menganti wong kana Bojong, tujune kowe melu Jawa Tengah, orang elek-elek Jawa Barat iki. Sok nyong. Jalan go liwat gawe nek wetenge. Untung bae urung bojo, jajalan wis bojo meteng apa ora babaran sandale nang kana. Ya rasa-rasa nyong bak, ya Allah. Nyong mau ngaji enjing teng Cimanggu, sonten teng Sidareja. Nyong ora liwat Bojong, muter Karang Pucang, apa Kali Pucang kana. Kesuk nyong. Dolan kaya kowe beket ngien. Kaya nek bu anu siapa gubernur nyuruh pernah tau liwat kana Danau Bojong. Sing liwat dina-dina nyong tok dean. Apa dong nih ngomong kinan Jawa Barat iki masa Ganjar Pranowo krungu. Lah iya dolan ning gone selawas-selawas kaya kae. Mau gumune nyong ngaji nang Cimanggu, yo ketemu dalan bosok. Diletuk banget kayak ketemu dalan bosok maning, ya Allah. Yo nang bumi tok nih. Ana dalan bosok, menang iki langka. Ya ora apa-apa dadi berkah nyong iki, manungsane dadi gelem pada mikir. Jenenge dalan bosok ki warna-warna sebabe. Wong nyong dadi permasalahan ngomong ki ya nyontok belani Ganjar Pranowo sedidik lah. Dalan bosok Pak, niku warna-warna sebabe. Mungkin karena jalannya tanah labil. Yang kedua, muatannya melebihi kapasitas. Mulane teng jembatan Menganti kan pun nonton niko napa? Portal. Nyong pernah weruh semata-mata truk gawa gedang. Dan nanti gedangnya niku mboten saged liwat karena memang muatannya melebihi kapasitas. Pinter gedangnya diduntuna disit. Jadi kula weruh semata-mata ya bali ngajikan daerah Banjarsari kene. Tek dideleng plate Z berarti kan plate Jawa Barat. Berarti sing ngremukna dalan Jawa Tengah termasuk jenengan pada. Nek angger ngomong politik kejam Pak. Mulane tak pikir maning ora bisa jadi manusia hanya sekedar mutak nyalahna. Kula mboten seneng dadi wong seneng nyalahna. Kita cari solusi, kepripun carane, kepriwe apike, kepriwe benere, kepriwe bijaksanane. Mungkin dalane bosok, tanahnya labil, muatannya melebihi kapasitas, kurang drainase, sampai-sampai musim curah hujan yang begitu luar biasa juga pengaruh, atau mungkin nun sewune sangat pemborongnya wonten sing kurang jujur, sing kudune aspale cukup malah ora, dadekna dalan bosok. Kan ngoten niku. Gak bisa kita hanya menyalahkan mutlak pemerintah. Contoh ya bansos. Mriki wonten sing nampa BLT mboten? Nah, wonten sing nampa PKH wonten? Moga-moga sing manfaat sing berkahi. Sing kudune nampak tapi ora nampak, wonten apa mboten? Ora usah cilik ati. Ngucap kaya iki karo Gusti Allah, ya Allah, kula pancen durung pati sugih ya Allah. Kudune kula terdaftar nampa BLT karo PKH, tapi nyatane nganti seprene kula mboten nampa. Ora apa-apa ya Allah. Niki tandane panjenengan menilai kula wong sing mampu secara zahir dan batinnya. Kaya kowe ngucape kudune dadi kuat zahir batin temenanan. Ngaeng. Ngandel iya sing marakna dalan bosok barang kaya kowe modele kaya kowe ngaeng. Begini Pak. Kula mireng ya Pak, Jokowi niku sampai utang triliunan malih teng luar negeri. Niku kangge ngurusi sing kena dampak corona. Padahal sing kena dampak corona kan orang mung orang duwe tok, wong pengusaha be kata sing gulung tikar. Tapi nyonya bebe nyicipi barang-barang kaya kowe moh. Muga-muga ya sing bisa golek rezeki kanthi halal kanthi thayyib malah bisa aweh karo wong. Amin Allahumma. Dan prinsip seperti itu. Cuma Pak, kita tidak bisa menyalahkan pemerintah. Ngurusi corona di Indonesia niku susahnya luar biasa karena Indonesia negara terpadat kelima sedunia. Bahkan benten dari negara yang lain karena Indonesia niku negara kepulauan. Ngurus corona niku sekat-sekatnya angel banget. Mulai presiden paling gering sangat dunia ke Jokowi tok Pak. Presiden kayak tau mangan melas banget. Berarti apa? Kita masyarakat saling bijaksana. Ada bansos kok kurang tepat sasaran, niku bukan mutlak salahnya Pak Kepala Desa. Karena terkadang mien kuwi wong nun sewune, wong miskin, wong melarat. Tapi putane kerja teng luar negeri sehingga bisa dandani rumah, hidupnya mandan mending. Tapi teng daftar pusat mereka masih tercatat sebagai orang miskin. Maka Pak Lurah hanya menjalankan tugasnya. Dilalah anak, nun sewune, wong ora duwe malah ora kedaftar. Karena niku memang sistem saking inggil. Apa yang kita lakukan? Bijaksana. Maka wong sing kudune wis ora nampa matur karo kepala desa, "Lur, lurahe maksudnya, Lur, maaf, ngapunten, nyong tau rong pati sugih ya, alhamdulillah cukupan. Ning menungsa angger kon nampani ya lu seneng banget. Nah, menungsa langka cukup bae. Tapi ngapurane, Pak Lurah, bukan yang sombong kemaki, sok dermawan ya ora. Nyong wis ora kudune nampa, Pak Lurah. Apa maneh nyong nampa wis 3 tahun sejak anak corona. Maka tulung bagiannya aku parinake karo janda anake terus cilik-cilik, umahke gubuk jebule compo. Tulung bagian aku diwek dah karo wong kae." Kowe wong bijaksana. Main. Nyong kan kurang solusi dinggo yang ngono ora apa-apa kadang nyong wong kene iki. Angger kon ngeyel ngeyel ngeyelan, ayo ngae ngae. Saya memang niki guyonan, tapi kita cari solusi bareng-bareng. Ya kepripun Indonesia badhe makmur nek masyarakatnya saling boten pengertiannya? Maka nikilah perlu kebijaksanaan, pikiran sing adem, nggak boleh kita hanya sekedar menyalahkan. Nek hanya sekedar menyalahkan ya ora mungkin ketemu titik terang. Kita guyub rukun niku karena saling bijaksana. Maka alhamdulillah, walaupun si langit niki ya cerita langit maning nggih. Ya durung rampung, Pak, ngaji nganti jam 2 gane. Langit cerita pernah-pernah sombong, bumi semaur, "Iya. Nyong ora duwe apa sing kowe duweki, tapi kowe juga ora duwe apa sing tak duweki nang aku." Menungsa kahanane ora nanggone nanggonku, nasi ngeyel. Ana sing manutan manggone nanggonku, ana sing ganteng, ana sing gagah banget, ana sing ayu, ana sing ana ayu banget, ana sing mancung, ana sing ngomong pasal banter-banter yang krungu. Mancung gue pesek kabeh menungsa madhep nang ngisor nanggonku. Nanti aku ki bumi manggon nang ngisor, kowe ke panggonan Baitul Makmur, aku ke panggonan Baitullah. Sampai-sampai aku ki walaupun bumi manggon nang ngisor, aku ke panggonan menungsa sing paling utama sak alam jagat raya, ya ki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gue gonge tetokna. Ngapa sih kalah mbok wingit? Kowe kepanggonan srengenge, wulan, lintang, para malaikat, bahkan Baitul Makmur. Aku mung cukup ke panggonan Kanjeng Nabi tok, kowe ora ke panggonan Kanjeng Nabi. Gonge tetokna. Gusti Allah ora ngresakna Kanjeng Nabi manggon langit, tapi Gusti Allah ngresakna Kanjeng Nabi manggon nggonku. Ayo, lebih mulia siapa sih? Akhirnya bareng bumi matur kados niku, langit mikir, mikir dina-dina, mati akhirnya nangis dina-dina langit. Langit nang Ibu pernah pirsa langit nangis? Udan. Udan kuwi beda cerita. Udan niku Gusti Allah ngutus malaikat Mikail sebatas mandek teng bumi maringi rezeki karo manusia. Tapi nek langit nangis ya pokoknya langit nangis kayak gue lah. Pokoknya urung pernah tumon. Langit nangis akhirnya ngerintih nyuwun kali Gusti Allah. Dia mengakui bahwa wong sombong tentu diwalik nang Gusti Allah. Langit boleh pamer, tapi karena bumi matur kepada Kanjeng Nabi, akhirnya kualik langit dadi iri karo bumi. Sing akhirnya langit taubat, nangis temenanan, nyuwun karo Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi ngambah langit, supaya langit karo bumi ora pada pasea malih. Akhirnya temenanan dipun kabul. Gusti Allah mengisra mi'rajkan Kanjeng Nabi, tentu Kanjeng Nabi dawuh salat. Yang kedua, supaya Kanjeng Nabi hilang dari rasa sedihnya dan supaya langit kali bumi mboten saling pasulayan. Niku saged kangge tulodo bahwa teng alam dunia niki mboten wonten ingkang sampurna. Sing sampurna mutlak hanya Gusti Allah semata. Kita hamba mung sak derma, estu-estu kantun melakukan apa yang jadi tugas hamba. Maka ayo sing padha ahli ibadah, sing tansah jaga ibadah ben dirahmati, diridhoni oleh Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Jam 11 lebih seberapa ya? Nun sewu nih, Pak, kula pun ping tiga niki kena. Kula wau matur anu Pak Nasimun. Nasimun apa Nasiman ya? Ini Nasimun. Pak Nasimun lalu dijemput tengah jam pom bensin dengan begitu manis kata-katanya Pak Nasimun. Temenan ki, kula matur, Pak, ora percaya takon bahasa dadi saksi. Nembe wonten nggih panitia jemput niku dengan begitu penjelasan yang warna-warna banget. Lah iya kena ketemu, nah nyonya kaget, maksa supaya jendelane kula mobilnya dibuka, terus tak buka temenan. Dadi sing weruh mumpuni pertama ya kaki Nasimun. Bar dibuka jendelane, geri kordene nyong dibuat. Bareng dibuat, oh jebul iki mumpuni. Mumpuni iki, alhamdulillah seneng banget ya. Kowe sampeyan wis teka nggonku, musolane nyong nang pereng. Nang ngisor wit gedangan. Tapi alhamdulillah mumpuni ki kesepakatan Kang Panitia, Kang Pak Haji atau barangan ki mumpuni bisa teka ngene, wasilah diberkahi korek oleh Gusti Allah. Wasilah kiai-kiai nggonku kene pada sepakat undang mumpuni. Suwarnane disampaikan nang nang apa tuh. Jadi mau ana sekitar ya 10 menit kurang kaki Nasimun. Boten diceramahi, Pak. Ning dipun paringi konsep materi. Dados materine mumpuni aja terpaku karo materi sing nang panggung, sing nang banner, wis pokoke manut nyoba iki, nyong sing tanggung jawab, amplope tak cekel nang nyong soalnya. Kaya kuwe. Wis pokoke tenang bae, amplope tak cekel nang nyong. Lah nyong terus kon ngapa? Modele kaki Nasimun, ya Allah. Tapi kula batin kiai-kiai kados niku insyaallah jujur amanahku. Soalnya napa nggih niku tanggung jawabnya luar biasa. Kiyaine blaka suta panane ya, walaupun akeh omonge tek jorna bendi sing tek rungokno. Kaki Nasimun, kita dadi sedurunge ceramahnya diceramahi dhisik. Ya orang elak apa-apa, Pak, kayak sing ngundang yang mencorna bae. Malah ora dirungokna, amplop ora diwekna luput. Nun sewu nggih, Pak, kula nu seneng guyonan. Ya mawi kaki Nasimun kayak kuwi nyemeni dadi melu guyonan. Maka alhamdulillah pengajian ini kita laksanakan lancar. Maaf Bapak Ibu, kula bisa nilai jam karena musim pandemi seperti ini, Pak, ceramah dalu niku boten pareng melewati jam 11 malam. Kula kemutan wonten Purwadadi. Purwadadi berarti ndereke Ciamis napa nggih? Ciamis nggih, Pak, nggih, berarti tonggo kecamatan. Kula niku pernah dihadapaken kali Pak Camat Purwadadi. Nggih niku kali Satgas Covid karena ternyata sing rawuh menika melebihi kapasitas, Pak. Dados sering kula teng Jawa Barat, teng Indramayu, teng Kecamatan Kroya, kula nggih diandhapaken. Sampai-sampai teng Ciamis Purwadadi nggih kula diandhapaken. Nggih karena niki peraturan, saya pun ndak mau yang namanya nentang peraturan pemerintah, sehingga dalem nggih manut kemawon. Malah niki ngenjang harusnya saya pagi wonten Jocok, sonten kula wonten daerah Kawunganten, dalune kula niku wonten ing Tambak Reja, Kedung Reja, Pak. Tambak Sari, Tambak Sari, Kecamatan Kedung Reja. Mawon niki pengajiannya digagalkan. Karena nopo, kabare sudah menyebar luas, bannere teng pamflet lajeng wonten ing WhatsApp, sehingga sing rawuh niku luar biasa kathahe, diperkirakan wau mawon pengajian biasa sing rawuh niku 2000 lebih. Lah pamalih anu acara akbar dengan kegiatan yang warna-warna menarik mesti sing rawuh kathah. Mawon digagalaken, Pak. Sering sangat kula ngaji dereng 30 menit ken mandap. Nggih, pancen sing ngirit tenaga dadi nyong ya ngaso kaya kan. Tapi kan nyong dadi bingung, arep tek tampani amplop ceramah nembe 30 menit ora ditampani ya eman-eman kaya kan. Lah kan kula sing serba salah, Pak. Kula sing mandan mending karena saya nggak punya jabatan, Pak. Tapi kalau terjadi na'udzubillah min dzalik sesuatu hal yang tidak diinginkan di lokasi pengajian, siapa sing dubes-ubes? Tentu lurahe. Melas Pak Lurah Purwasari nembe dadi urung balik modal, Pak. Begitu. Kita saling bijaksana. Maka saya pengajian biasanya 2 jam, tapi rata-rata seniki kula damel sejam setengahan, Pak. Soalnya gini wau, saya ndak mau sampai melibatkan pemerintah daerahnya, apa malih naki rame Omikron malih, Pak. Pun lari sekolah daring malih. Kula nggih sabab meniteni dan menengeri orang nek arep Ramadan mesti kayak gitu. Wis 2 tahun punjul, padahal wingi tahun baru, Natal, Imlek biasa-biasa bae, mall rame, plesiran rame. Nek arep Ramadan gumune kok kagak anu nang apa jane. Pak Babinsa nyontek takon ya, jenang Satgas Covid barangan iwe. Soalnya masyarakat itu pun jenuh banget. Paparingi bersama ya, Pak, meneng-meneng Dexlite ki mundak regane, Pak. Maune 9.000 punjul, siki 12.000 seliter, Pak. Lenga goreng digoleki angel banget iki kowe. Ora oleh nyambut gawe kerja, ora oleh nyenang jabah, lenga larang ora patut ya kan, mumet kita. Demo ora uli demo, demo malah dicekel, dilebong nang penjara barang. Mumet malih niki kita. Saya protes begini pun bisa dipermasalahkan, cuma gini, wow, sepindah malih kita nggak bisa menyalahkan, mungkin memang sistemnya seperti itu, wis wayahe. Bahkan wingi tenaga kesehatan ngendiakan memang Omikron iki ya memang bukan hanya dilawan, tapi memang wis wayahe, titi mangsane arep teka zaman yang seperti ini. Maka bagaimana caranya kita perkuat iman takwa kita, dikencengi malih gone ibadah karo Gusti Allah. Kita esi nang desa mending, Bu, rajut be kena dijangan rajut nih kok. Anu niku pager pagere wong desa niku kan saking kacang panjang, bisa saking lembayung, kecipir, waluh, welok, oyong, pare. Si mandan mending, Pak, urip nang desa. Sing nang kota kayak ngapa? Maka kita menghadapi situasi ini, estu ajang Rasulullah, mari kita dengan bijaksana bahwa nikilah memang harus kita hadapi dengan iman takwa kali Gusti Allah. Maka kenapa panitia wontenaken pengajian niki pun pakai protokoler kesehatan. Mudah-mudahan panitia lan sedaya warga masyarakat Purwasari, Satgas Covidnya, pemimpinnya, kita semua dipun tetepaken islami, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kabar sehat, panjang yuswa, ingkang manfaat, ingkang barokah, diparingi dzurriyyah ingkang soleh lan solihah, dijauhkan dari wabah musibah, dan terus wargi kang mawaddah warahmah wasakinah, wargi kang ahlul ibadah, ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma amin Allahumma. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sabawonge mangkat ngaji durung dipimpin doa gugupan bali, maka bapake bojo maning. Sesuatu 3 menit mawon kita nunggu dengan hikmat mengaminkan doa ingkang sakmangke dipun pimpin Bapak Kiai. Soalnya pun guyonan werna-werna, wis glewean dan lain sebagainya, kita tambal dengan kita mengaminkan doa ingkang samangke dipun imami kalian Bapak Kiai kangge tabarukan rasa takdim kula kalian para masyayikh wonten ing tlatah Purwasari. Matur sembah suwun, Pak Babinsa mewakili Satgas Covid. Terima kasih Pak Kepala Desa, Pak Dede, yang sudah memberikan izin pengawasan dinten menika. Sedaya para masyayikh lan keluarga besar Nahdlatul Ulama wonten Purwasari, sak sampune doa mugi-mugi panjang kondur, wilujeng widodo lir ing kali saking sami kala menapa saged pinanggih malih wonten ing sanes majelis. Saking kula saestu sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doatipun Imam Ibu Ki sumangga, sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna.